Inilah penari remo gaya India, gaya putri. Lah kok geblak kuwi lho. Iki wayahe menghibur masyarakat Jombang. Lah kok awakmu malah lagi joget sakmono ae kok ya kurang semangat kuwi lho. Kesel. Kesel piye? Ae mikir ning kono. Ya. Wong mergawe kok mikir kesel. Sing penting masyarakat seneng, penonton seneng, awak dhewe ya bayaran. Bayaran. Nah. Ngoten to. Ono ya bener. Nggih. Masyarakat seneng ya toh, kabul kajate, Pak Bupati serta jajaran juga seneng. Ya tak awake dhewe kabeh. Ya bayaran ngono. Pripun pawartosipun? Alhamdulillah saya sehat, alhamdulillah bisa bersilaturahmi kepada masyarakat wonten ing Jombang. Alhamdulillah napa melih niki acaranipun hari jadi Kabupaten Jombang yang ke-115. Betul. Angkane 115. Apa artinya 115? Satu tekad, satu tujuan berdasarkan Pancasila, Jombang akan semakin menjadi kabupaten yang aman, damai dan tentram selama-lamanya. Amin. Amin. Di bawah kepemimpinan dari Abah
Bupati nggih menika Abah Warsubi kalian Gus Wabub nggih Gus Muhammad Salmanuddin Sugeng Dalu Gus Abah matur nuwun niki anak-anake putra-putrane mpun napa ditekakne ning kene. Ah ya. Ditekak tegese ditekek gulune. Maksude saged sowan teng mriki kalian Abah Bupati kalian Gus Wabub ugi nyambung seduluran kali warga masyarakat Jombang khususnya gawe senenging liyan kados to Abah Bupati menika wah jan pirang dina niki Jombang Fest iya nggih to rangkaian acarane rame ya dik wingi enten sinten nek mboten klentu Lalawiti sakniki wayangan sesuk cek ana band. Tesih wonten band melih. Bot-bote nyeneng-nyenengno warga masyarakate. Kalau masyarakat hatinya bahagia dalam bekerja juga akan semakin semangat. Tur yo awake sehat nek atine seneng. Lah nggih. Atine seneng dadi mensana in corpore sano. Artinya di dalam tubuh yang sehat terdapat jiwa yang kuat. Dadi prinsipe Genten. Abah Bupati niku nyeneng-nyenengke warga masyarakat. Lak leres ta? Leres. Termasuk amal kesaenan. Padalang. Mas, aku sing penting warga masyarakat iki seneng kabeh. Genten. Panjak-panjak ya keduman seneng mergo wis ditanggap wis iso menghibur. Intine masyarakat kuwi disenengne saka pagelaran bengi iki, Mas. Genten aku. Kok enten swara tanpa rupa niki napa to? Enggak ya modele kaya entut. Aku ngomong genten nyecret ket mau. Lah awakmu pengen ngomong. Aku pengen ngomong karo Pak Dalang. Lah kene lho lagi omong-omongan karo Pak Dalang awakmu kok iso nyelo-nyelo. Yo gentenan lah ngoten to yu cangik. Oh, dadi awakmu pengen ngomong. Ngomong. Aku karo Pak Dalang gak entuk omong. Aja omong genten aku. Ya, dadi nek awakmu omong sing liyane meneng. Sugeng dalu yu cangik. Yu limbuk. Kalian sedaya warga masyarakat Jombang sedayane. Ya Mas ya. Niki acarane dalu menika kan hari jadi Kabupaten Jombang ingkang kaping 115. Lek ngoten to ya Cangik? Oh iya, ya ora apa-apa. Mas, praya acarane iki to. Jombang Festival ya Cangik. Dalu menika ingkang napa niku mengku Bapak Abah Wabub. Abah Wabub sapa mau jenenge? Abah Wabub Warsubi kalih Gus Wabub Muhammad Salmanuddin lek ngoten to ya Cangik? Walek lho barang yo kuwalek. Mas, oh meneng. Iki. Kok meneng kabeh to, Mas? Pak, Kakak. Apa? Aku lho jak ngomong. Lho jare kowe omong dhewe liyane kon meneng. Maksude iki omong-omongan sahur manuk ngoten lho. Oh, dadi nek awakmu ngomong awak dhewe kon sahur-sahur manuk. Sahur manuk. Deal. Oke. Dados dalu menika hari jadi Kabupaten Jombang ku gerukok. Ingkang menjadi ku gerukok. Pesona budaya bersama menika Jombang ku gerukok. Dan juga Bapak Abah Bi selaku Bupati ku gerukok. Nyapa lho kesan nesu-nesu lho. Maksude gak ngono, Mas. Lah jare piye? Nek kebo sapi sing digugu keloane. Nek menungso omongane. Lah iya. Aku iki lek ngomongi aku iki gongono. Oh, gongi. Lek kula matur jenengan gongi. Oh, oke, siap. Dados dadi ora sahur manuk ya. Mboten digongi. Digongi. Dados Abah Warsubi menika bupati ingkang merakyat. Dalu punika dipapakne wonten alun-alun penontonnya sangat luar biasa begitu banyaknya. Lan ugi para bakul-bakul sedayane ingkang sampun bakulan mugi-mugi laris dagangane. Lan menika sedaya kemawon monggo sami geler. Beh, omong-omong angel iki, nangel rasa digarap. Maksudnya iki gak ngono. Lah piye? Apa-apa sing digulak lambemu kon sarmano ya sarmano kon ngegongi ya digongi. Pek salah kabeh iki piye? Gimana sih? Nol lek salah kabeh. Maksudnya ngeten lho, niki omong-omongan kaya layaknya manusia ngoten lho.
Oh. Lagi berarti awakmu orang nganggep aku karo Pak Dalang menungso. Kok layaknya manusia. Maksudnya omong-omongan sing apik ngono to, Tem? Omong-omongan sing apik kuwi sing piye? Apa ya omong-omongan adewe iki ya ora usah tukar padu. Ora usah tukar padu. Sing baku nuwun sewu. Ah. Yu Cangik niki kan nuwun sewu ingkang dipun undang nggih menika Kang Mas kula Mas Percil. Nggih. Saderenge nuwun ngapunten kalian sedaya masyarakat Jombang sedayane Mas Percil dalu punika mboten saged hadir kranten nandang gerah opnan wonten rumah sakit Aminah Blitar. Ngapunten sanget. Oh layak sing tak celuk Percil sing metu kodhok. Nek niki mboten kodhok melih. Lah apa? Niki malah adike Percil, anake Percil. Apa kuwi? Cebong. Tebong kok ngene. Delengen to. Awake kur blundus kaya ndas karo buntut tok. Tapi ya ora ngopo-ngopo. Nah, nggih, sing penting teng mriki nderek nglipur warga masyarakat syukur dateng kersane Gusti Allah ingkang napa saben dintene angsal berkah. Niki rak nggih syukuran. Betul. Hari jadi semoga Jombang kedepannya semakin menjadi kabupaten yang adil, makmur, sejahtera. Amin, amin nggih, laras. Nggih. Sing penting visi misinya Kabupaten Jombang sudah diaturke bahwasannya ya kuwi mau gotong royong kebersamaan antara pejabat dan rakyat bisa menjadi satu. Nggih. Kuwi menumbuhkan rasa gotong royong uga tetap nggondheli persatuan dan kesatuan berdasarkan Pancasila. Leres. Saengga niki warga masyarakat tumplek blek bersatu teng mriki nderek ngrameke Jombang Fest. Nggih. Alhamdulillah teng mriki niku kathah santrine. Nggih, laras. Nggih to. Pancen akeh Mas. Kene iki Jombang kajuluk kota santri, santrine ya akeh. Heeh. Saiki apa meneh Jombang menjadi gerbang Nusantara. The root of Java. Ya, gerbang baru Nusantara dibuka dari Jombang. Jombang. Sini. Jombang luar biasa. Nggih, napa melih wau jenengan pas sholawat badar warga masyarakat antusiase nggih. Semangat sekali, sangat menerima. Oh nggih. Nggih, kaya ngeten iki Batang Sitok iki mboten mudeng. Napa? Dijak sholawatan ngoten mboten mudeng, religi mboten mudeng. Napa nggih ta? Nggih. Lah, kula niki santri lho ya Cangik. Santri apa? Apa tau mondok dirimu? Mondok 20 tahun. Mondok kok 20 tahun. Lho, mondok 20 tahun, Bro. Umurmu pira? Umurku 29. Berarti mondok kok 20 tahun mondok ning ndi? Gontor. Nyapa adu-adu rono. Gini, Mbah Dur. Boten. Tebu ireng. Nang Tebu Ireng. Boten. Mondok ning ndi? Sak keluargaku ngontrak ning tanggoku aku ora ndek omah kok. Ngono kok ya mbok umukne. Sampeyan ya 20 tahun tenan kok. Mondok mbok kaya aku winganane. Mondok ning ndi? Loh, mondok nah awakmu kan ora bayar. Aku mondok seminggu bayar 6 juta. Mondok bayar 6 juta iki mondok apa? Rumah sakit Aminah. Amin, amin, amin. Amin. Ampun winganane kok. Oh winane to. Alhamdulillah pun sehat. Pun sehat. Nggih. Nggih, nggih, nggih. Solawatan ora mudeng kuwi. Awakmu Jajak contohno Mas Entem. Solawatan iso apa? Sembarang wis. Umpama tak jak solawatan sing iki lagi hit iso. Oke, baik. Umpama terus serat-serat penjajah kuwi iso apa ora? Sing anyar lagi viral ning TikTok. Sing piye kuwi? Kawula cilik. Iso apa? Sual katut, suale sapa? Lah malah takon lho. Lah piye to? Kawula cilik padha nelongso kae lho. Oh iya ya. Kalamun nadane sepira Mas? Kalamun koti mulayu malu sama tanazah angkaulin wa fi'lin wa niyatin bihi astafi min kulli da'in wa nuruhu dalilul li qalbi inda jahli wa hairati. Kawula cilik Padha nelongso sandang pangan dikurangi, kaum wanita diperkosa, kaum pria sing merkosa. sing merkosa.
Lah piye? Kaum priya padha disiksa. Iso. Akeh wong kerja paksa ngorbanake Jiwa lan raga. saking wong Jawa kang ngatong bondo Besok kabeh ndang munggah swarga. awakmu kok iso yo ngawur lho kok iso Golek dhuwit aku. umpama gawe dhewe iso Gawe dhewe oke. gawe umpama nganggo kae Purwakanthi Ya oke. iso Iso. Bismillahirrahmanirrahim muga-muga gak mleset awakmu iki kok iso munggah swarga Tenan. muga-muga warga ya do mlebu swarga kabeh Ah. karo dulur jo seneng tukaran Apa maneh bacok-bacokan urip ning donya mung sepisan. timbang meneng Ayo solawatan. ya iso aku seneng aku dirimu kaya iso Tak tunyo maru-maru. tonyo piye to Yo sing maksudnya apik. pinter ngono biasane Iya, ning iya. omah pewekok ngono Wis to, pintu atoe pinter. urip ning donya jo kakean dosa ayo Mergo ten dosa mlebu neraka. ning neraka mengko diapakno Ning neraka kowe disiksa. sing nyolongan Dikethok tangane. sing ngincengan Diculek matane. sing rasan-rasan Disuwek cangkeme. sing seneng zina Digecek. aja to Gak moh piye to awakmu iki lho sulit iki. kok sulit kuwi lho Balen kanggo masyarakat ben ora nglakoni dosa dadi ben eling dosa kuwi siksane ana dhewe Pas kuwi aku ora mau omongi. aja kok ora omongi piye to jenenge dagelan kuwi sebagai penyambung lidah ngono Iya. nah Lidah ya lidah. lah iya Piye mau? lah nggih urip ning donya jo kakean dosa Lek dosa mlebu neraka. ning neraka mengko diapakno Ning neraka kowe Disiksa ya, disiksa. sing nyolongan Dikethok tangane. sing ngincengan Diculek matane. seneng rasan-rasan Disuwek cangkeme. sing seneng zina Digecek. lho sinden lho malah Aku ora omong. ora omong piye to kudune maneh sing nyolongan jelas tangane sing dienggo nginceng matane Diculek matane. nah ya sing dienggo rasan-rasan Disuwek cangkeme. nah ya sing nyolongan Sesuk dipoto. kok iso sesuk dipoto kuwi Sing lho. nyolongan dikethok tangane. sing ngincengan Diculek matane. seneng rasan-rasan Disuwek cangkeme. sing seneng zina Dikethok. iki sapa kae ngomong lho Aku gak omong lho, Mas. ayo sing ngomong mau sapa Aku gak buater mi lho Aku gak omong. mosok ngomong manuke ngono Gak. sapa kae Aku kowe kurang ajar. mosok manuk ora salah lagi ngoceh ya mbok kethok Iki pengen ngoceh kok sing baku awake dhewe menghibur warga masyarakat Jombang. masyarakat Jombang Wah, jan luar biasa. luar biasa Dikek ning nggon transit. Wuh, piye ning transitan wongkep. enek asene lho Pak Ple mati hah asene mati mosok mati ndang siarno ning musala AC iki duduk koke kuwi koke. Kowe iki baku dhewe iki nderekne Mas limbuk dutange Tangko yu cangik yu limbuk. darang viral Dalang viral. Heeh. Sopo tau ora kenal karo Mas Kangko? nah yo dalang kondang Sopo sing ora kenal Mas Kangko? tambal ban Mas Kangko. Maksudnya tangko tonggo kuwi nembel ban. iya Sampeyan ijen wong loro apa enek kancane, Mas? Loh, enek enten kancane Wah, enten kancane. spesial kula mboten nyambakan mestine Oh, ngono. Gowo sapa ae? hah Gowo sapa ae? iki ana artis kondang teko Korea Hmm. teko Jepang Jepang, Bangladesh Bangladesh, teko Belanda Belanda, Bangladesh, Bang Titil, Dugi. Wah, komplit ora gur Bangladesh tok. apa kaya Bang Titil Sapa Mas artis selanjutnya? hah Siar nih.
Ya, disupati to kok, munggae. Nggih. Mboten usah. Ora usah. Sumeti mercon. Weh. Kowe malah bledak no. Yuk bersama-sama kita sambut artis selanjutnya. Lah. Ngemse ratek gandem. Iya. Ngemse rada gandem lho, Dem. Selamat malam warga masyarakat Jombang. Lah gegeden. Ditolong. Gegeden. Lah piye to? Nggir. Awakmu apa Kene iki gen lodruk. Heeh. Budi Wijaya ana, Gita Praja ana, gen lodruk. Ngemse colok lodruk. Lodruk kuwi carane piye? Selamat malam para penonton pirsawan yang berbahagia. Ya. Masih bersama pagelaran wayang kulit kita sambut artis yang satu ini dengan spot Ceko. Siapa tajane iki lho? Mari kita saksikan bersama. Ha. Sugeng dalu Om Kangkong. Sugeng dalu Mbak Probor ini. Sehat? Sehat, alhamdulillah. Alhamdulillah khusus untuk masyarakat Jombang. Piye Mbak? Panjenengan dugi mriki diparingi sehat walafiat. Nggih. Amin. Nggih. Kembang kacang kabeh siji. Apa kuwi? Masyarakat Jombang akeh rejeki. Amin. Kembang kacang dicampur-campur. Apa kuwi? Masyarakat Jombang tak dongakno panjang umur amin Allahumma. Amin. Jenengan kalau wau rawuh mriki jam pinten? Jam 6 sampun mendarat wonten ing alun-alun. Alhamdulillah. Pas maghrib. Sak rombongan nggih Om. Nggih, leres. Nggih pangapunten ingkang kathah kula makili Mas Percil lagi sakit. Oh, ngono. Nggih. Ya. Ngoten lho, sing penting kita itu sebagai seniman harus menjaga kesehatan nggih Ah, Om. betul. Senenge mboten koyok bengi niki Tenang. ditimbali kalian Abah Bupati Nggih. Pangestreni anggenipun ulang tahun Jombang kaping 115. Betul. Mugi tansah pembangunannya semakin maju, berkualitas. Amin. Ayo ngoten ya. Oh sik to, nek kene awakmu karo sapa jane? Aku. Heeh, dhewe. Loh, Dhewe apa karo kanca? Kembaranmu. kembaranku. Sitokmu kembaranmu. Aku nggih masalah. Masalahnya? Lah kuwi mik sak eneke mik digawa kabeh. Karepmu ling piye? Nuwun sewu Om Kangkong. Pripun? Kula wau ten ngriki kalih kembaran kula. Wah, kali kembaran. Kembar opo? Lah niki Berarti ki kembaranmu. kembaran. Ibarat jambe sinigar. Terus? Siji jambe apik, Sik siji. jambe bosok kae. Ojo ngono lho ya aku wis sanggulan, deke sanggulan wis dandan ayu-ayu kaya ngene kok iso mbok ilokno jambe bosok. Ibarat tokoh pewayangan nuwun sewu. Sapa? Kula Sri Kandi menika Mustaka Weni. Iya. Wah, tak kira Sri Kandi kae serigala. Sing leres niku. Ya nggih ampun ngoten lho Om. Mosok Nek wis serigala. dandan ayu-ayu kok iso serigala iku lho ya apa. Oh siji ae. Siji. Lah kuwi. Sri Kandi kok karo serigala. Iku lah lagi ibarat Pamerno to, pewayangan. pamerno aku iki ben Upama piantun sinetron. Jombang iki ben ngerti. Upama sinetron. Kula bawang merah, Wah, nggih. menika bawang putih. Bawang Apik. Oh, tak kira lek bawang bombay. Leten ketoprak. Om. Ketoprak. Kula waita menika puyengan. Tak Blambangan. kondang ten pundi-pundi berdua. Oh iya, Nggih iya. gandeng renteng ten pundi-pundi berdua. Bener. Menika mbok menawi ten cerita legenda. Ya. Kula Dayang Sumbi, Dayang Sumbi. Lha niku sinten? Aku sapa? Tumang. Lah, Tumang ki lakon. loh lakon apik aku lagi pas wi. Lakon. Lakon tanpa ada tumang lakon Sangkuriang tidak akan Tidak berjalan. Orang bisa. Awakmu Tidak lakon. bisa. Api, tak. Tumang. Apik, Jos. Apik. Pomo lanang ngono tokoh lanang ya. Nah. Kae apa jenenge Haryo Penangsang. Penangsang. Kowe jarane. Dadi Jadi umpama ning lakon legenda awakmu Dayang Dayang Sumbi, Sumbi. awakmu tumang. Tanpa enek tumang ora iso mlaku lakone.
Tumang ki Awakmu apa? lakon peran utama. Tumang ki apa? Yo umpama omong-omongan dadal lakone mlaku umpama Umpamane lakon. Awakmu Dayang Sumbi petuk tumang. Heeh. Tumang. Awakmu terus semaur. Nyauri piye? Pak, Ini berkarakter lho, Pak Mbak. Kangko. Apa? Mboten gantosi dados tumang jenengan. Ora. Loh, kok ngawur kuwi lho? Wong Nyapa oso Pak Kangko? dipamerne ning rumah saku oso kaya tumang ki lho. Paling gak awake dhewe niki bersyukur ditimbali Abah Bupati karo Gus Babub dalam rangka Apa, Mbak? Hari Jadi Kabupaten Jombang yang ke-115. Luar biasa. Tepuk tangan untuk Kabupaten Jombang. Angkane wis 115. 115 nek dijumlah dadi 7. Nah nggih. Tegese 7 ki apa? 7 nomere babi. 7. Maksudnya 7 Paling gak iku ana tegese lho, Mbak. 7 berarti tujuan masyarakat Jombang untuk membangun bersama-sama. Lah iya. Abah Bupati. umpama dijawabno ya 7 entuk pitulungane Gusti Allah. Nah. 115. Bolak-balik iku sampean Kok malah ngomongne togel. Tak ngomong. boleh, tak boleh, tak boleh. Siji satu. Bandeng. Satu apa? Satu. Bandeng. Nah, apa kok bandeng? Satu tujuan bersama Abah Bupati dan juga Gus Babub untuk mensejahterakan masyarakat Kabupaten Jombang. Amin amin. Kuwi satu yang pertama. Kok yo meletek uteke. Pinter tenan kowe jebule. Kene kok lulusan pondok ngene iki. Pondok apa? Ndi? Pondok Tebu, Tebu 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 apa? ireng. Tebu ireng. Tebu ireng. Tebu Tebangan aku sing sebelahe. Aku Tebu Ireng gak lulus akhirnya yo ning Tebu Tebangan. Kuwi nak satu yang Satu pertama. yang pertama. Satu yang Satu yang kedua. kedua. Satu tekad Satu tekad. bersama masyarakat Jombang untuk menjadikan Jombang sebagai kabupaten percontohan di Jawa Timur. Pinter awakmu. Lu pinter toh ngene anu dibayar. 5. 5 iki mengambil dari Pancasila enek 5. Pancasila nek 5. Lah iya, ning kono filosofine wis disebutkan Pancasila. Pancasila. Dadi masyarakat Jombang bersama Abah Bupati Bupati. karo Gus Babub Heeh. kabeh Berdasarkan Pancasila. Berarti awakmu pinter Pinter kok iso kene kok. Umpama asma kinarya japa ngono kae pinter ya. awakmu. Nama itu adalah doa. Umpama kaya ngene iki, Jombang. Jombang. Heeh. J. JOMBANG. J. Jangan jauh-jauh kamu ingin berwisata atau berpergian. Cukup di Jombang kabeh enek komplit ning kene, Mas. Oh. Ora mungkin rugi nek kowe wis gelem lunga ning Jombang. M. Mulane kuwi kowe kudu lunga ning Jombang. K. Kok Kok K kuwi to? B. Oh, yo B. B. Kamatamu. Jombang kok jenenge Yo gak kali. bener, Mbak. Ojo muring-muring, Mbak. Gak B. apa-apa. B. B. Bersama Abah Bupati dan Gus Babub untuk Jombang. A. Ayo to doning Jombang. Angger A kok ayo to kuwi. N. N. Mari kita kan Jombang. Nah. N. N. N toh. N. Ning dineh to nek ora ning Jombang. G. Gendang to Mas ning Jombang. Apalan kula nggih namung niku tok. Apa-apa kok yo iso kuwi. Abah Bupati paringan asma Abah Warsubi. W. Sapa Mas? Abah Per huruf apa mbok penggal? Ayo. W. W. Persat. Wow. Oh piantune. Inilah pemimpin yang disukai rakyat. luar biasa. Tepuk tangan buat Abah. A. A. Ayo to dukung kepemimpinan Abah Bupati. R. R. Ra mungkin awakmu rugi nek mendukung Abah Bupati. U. S. S. Awakmu yo. Mari R apa? R. S. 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 S kuwi anyep. Kok iso S anyem? Maksudnya huruf Ana tegese es kuwi anyem supaya Pak Bupati bisa gawe ademe Masyarakat. ngono. Ora mau gawe panas tapi adem, ngerungkepi masyarakat. U. Untuk itu kita harus setia mendukung
Abah Bupati. B. Bapak. Memang Bapak luar biasa. Insya Allah masyarakat Jombang sejahtera. Amin. Aku wingi lho ngartekno ning gone anu Bupati Sidoarjo wingi disangoni sak yuta. Tapi ning kene ya mbuh sih beda kota kok. Urung kabeh, durung kabeh. Sapa? Gus Wabub, Gus Wabub. Gus Gus Salman. Wabub. Gus Salman. Gus Salman. Heeh. S. Saking ora ngrungokke. Ya terus. Wis to ditambahi. Wis. Wis. S. Sayuk Saiko Karti. Kok ya iso. Gus Wabub mendampingi Abah Bupati. Ayo to. Apaan aku mesti ayo. Lah apale ya kuwi tok lho. Abah adalah pemimpin. Abah adalah pemimpin, Gus Wabub adalah wakilnya. L. Lapo kon iki? Oh iya. Delok. M. M prei Mas aku nek M. Nek M iki wis anu seminggu iki prei. Aneh. Ayo to. Alhamdulillah. Alhamdulillah bengi iki luar biasa lancar, Mak Cangik. Nggih. Wah tenan iki acara iki wis digelar iki enek 3 wulan kepungkur. Loh kok suwi men. to, Mas? Kuwi Ram. Awakmu Kok iso Awakmu kok iso ngarani ngarani? Maksudnya iki rencanane iki mikir wis enek 3 wulan kepungkur, saiki lagi kedadian wayangan. antusias masyarakat Jombang lek mirs iya. senian. Heeh. Deloken koyo ngene. Loh, piye to? Lah gondang iki Jombang. Jombang. Anu desane gondang enek kan. Jombang iki masyarakat iki kesenian komplit. Lodruk. Ya lodruk tok Mas kene iki. Tapi luar biasa anu Mak Cangik nyuwun Nggih. sewu. Paling tidak Kula niki pun dangu teng Jombang ngantos kula niku ndamel kesenian jaranan Ngono. nggih kula jenengi jaranan Apa? Tunggorono Liti Putra. Terus Turangga. jaranan iki lho jaranan. Turangga. Nyapa Tunggorono barang? Lah ya anu asliku kok kono dhisik. nyapa tekan kono yak-yakan lho awakmu. Tunggorone iki apa? Tunggorono iki apa to, Mas? Nggo napa? Aku ning kono kan buka kios to. Iya Ya sapa? Ki sapa? Bakulan. Bakul Bakul apa? apa? Roto. Roto ya apa? Roto ya pakan manuk. Manuke sapa? Ya manuke sapa-sapa lah aku. Aku mau akal. Awas nembang. Paling gak ini kene ngibur. Lah iki mumpung anu awake dhewe iki dipun sengkuyung kadang-kadang apa iki? Wijo Laras langsung saka Surakarta. Ya. Pokoke nek lho tengerane pokoke nek Wijo Laras ki nek main ning daerah Jawa Timur ngelorok sampai Jombang mengulon kuwi mesti Wijo Laras A. Tapi nek Jawa Timur mengidul kuwi Wijo Laras B. Oh, ono cabang. Enek Awakmu cabang. niteni. Lho piye to? Apa awakmu pernah gabung kene? Mas Kangko buka cabang nih. Cangkemmu. Tungokno. Kuwi nutune dhuwit goblok. Iki lho menyambut para hadirin Sugeng dalu. Selamat malam, nggih. Penontone mesem guyu. Ditanggapno wayang lumantar Abah Bupati. Tak dongakno penontone panjang yuswa. paling tidak seniman itu harus bisa seperti itu. Spontanitas luar biasa Probor ini. Matur nuwun dumateng sedayanipun sampun nonton wayang wonten alun-alun mriki ingkang rawuh sedaya pinaring berkah. Oh, Niki napa? tembang.
Pucung. Pucung. Pangananku aku rong lahir lho wis nembang pucung. Bisa dibuktikan. Nggih saged to. Apakah bisa aku percaya kata-katamu? Mengapa tidak? Sepelan ludruk. Bapak, Ibu. Suaranya kok gede to? Nyiliti iku jenengku. Gak enek jeneng sing luwih penak to. Lah nyapa? Lah kok iso nyiliti ku? Lah ya liti nek wedok ya nyi. Oh iya. Ngambune Asli saka Tuban. Gandes luwes meraati. Kula niki gendakane dalang kangkong. Apa ya kolu? Lah pas mendem. Mosok ya ngono. Lha piye to? Lah aku iki dhisik sadurunge entuk Mbak Dwi iki lak Mas Kangko iki dhisik karo aku to. Ojo lancang, ojo ngubar wadi nang kene lho ya, Lho, sing ngumbar wadi sapa? Lho, lah sampean niku kok lancang kok Jaman nom-nomane Mas Kangko iki aku 5 tahun Mas gandeng karo Mas Kangko iki. Lho, napa nggih ta Om? Jenengan gandeng kalian iki? Kapan we? Ya ngono ku wong lanang iki nek wis anu ngono kuwi ora gelem ngakoni ya ngono kuwi. Apa tenan to? Tenan aku jeleput sampai rako bergaring lho aku. Ning ndi? Nek di wi ning di. Ning ndi? Ning ringin contong dhisik aku wis tenan. Nyapu kok ngono. Masa kok iso lho. Masa kok ringin contong. Macam-macam. Ceko. Ciri khas Jawa Timur Jombang. Godhong sukun, godhong kacang diwadahi tas warnane biru. Selamat ulang tahun Jombang kaping 115. Pembangunan tambah maju. Amin Allahumma amin. Sego jagung iwake teri wong sing ngedung calon bupati. Bari Blambangan. Sing nyoblos sapa? Ya bojone. Eman-eman ayo nandur sing kenek Oh, hae oh. wong tua minter anak wis dadi kewajibane supaya anak cerah masa Segera kewarasan. anak ditinggali donya akeh entek enek ditinggali kepinteran dadi Jeruk porot nang ndukur meja lek ketumbar nggo bumbu ayo nurut
gremet waton slamet ra ngono to. Lah iya no Mas. Enak-enakne Cak. Alon-alon ae ya Mas. Alon-alon. Kula balik olah alon. Ya enak-enakno to, Mbak. Ayo alon-alon ya, Dam. Awan-awan kemenek nongko kuwi akeh pulute dadi prawan aja ngenyek Joko kuwi akeh pulute Etan kali kulon kali arep nyabrang ra ana uwote awan ngaji bengine ngaji kanggo sangu ning akhirate Aku ngono anake wong ra duwe tanggaku nuntun Honda aku mung nuntun cempe tanggaku mangan daging aku mangan tempe tanggaku mangan endhog aku mangan ndokku dhewe modele cewek saiki yen pacaran no kandang sapi ora ngerti enek hansip patroli bareng digetak katoke keri awan-awan Mas aja menek kates tuku srabi diwadahi kerdus dadi prawan Mas aja kenes-kenes gak payu rabi disusul wedhus wong modele sepeda jengki setire cendak dawa sadele wong modele arek wedok saiki katoke cendak ketok sadele lah kok nganggo sampur iki kok nganggo sampur nyapa piye to piye Kate ngremo. ngremo sumbangan
kelas 5 SD. SD ndi? Wis Mas timbang Tari kisinan remo. wis kadung nggo sampur remongno Mas. Remong Mas. Remongno. Adik dari mana? Anu SD belakang ini Mas. SD belakang ini. Ya, Oh, mau iya. nimbang tari remo. Boleh. Dipersilakan, Mbak. Gaya Putri. Inilah penari remo gaya India. Gaya Putri. Selamat ndasmu gak selamat iki Mbak. Selamat. Masalah. Pak, enggak situ remo, Pak. Apa? Ya, apa? Anu premoe ketatap anu. Ketatap apa iki? Tata panggung. Alhamdulillah. Ya kudune yo remo. Mbok rodok rene kok iso wayahe. Mulane sing Panggungnya lunyu kebleset sing remo. wayah udan-udan rodok maju sithik. Iso apa? Teras dong remo aku. Sindene sirai Iki ae ditanjane para pesinden. Oh, anu Kan yo anu minangkani pamundutan. Nuwun sewu, manu Mbak Probo, Dalem, Mas Om, Henggi. dalem. Mbok menapa penjane Abah Bupati Abah. Majalengka. Nggih. Jaturi pinarak wonten panggung raketang. Kala mau lak mboten sempat paring dawuh sepatah Nggih, dua nggih, patah nggih. kata. Mbok menawi karsa lan tasih lenggah diaturi tindak panggung nggih Mbak Probo. Oke, monggo. Dumateng Abah Bupati kalian Gus Gus Wabub menawi kersa. Monggo. Abah Bupati katuran tindak Monggo ngriki. Abah Bupati minggah mriki sareng-sareng nyanyi masyarakat pun ngentosi monggo Abah katuran mriki Gus Wabub monggo ngriki penontone sami ngantosi sesarengan nembang campur sari penontone sami ngantosi Abah Bupati Gus Wabub Abah Bupati monggo ngriki katuran minggah wonten mriki sesarengan nembang campur sari Abah Bupati monggo ngriki monggo mriki masyarakat pun ngentosi monggo Abah kalian Gus minggah mriki kula entosi Pak Bupati tasik perjalanan. Monggo sami Pengadoh kok ora apa-apa. pintosi. nembang campur sari kalih kula mrup suatu kehormatan Pak Bupati mentekan Semonggo Abah kalian Gusi ugi sedaya tasik jalan-jalan. mboten ngirangi raos hormat Apa Laturi minggah mriki. tasik tekan jalan. Monggo sedaya katuran mapan. Abah Bupati Pancene anu Adoh. nggih tebih Dinarake. macane perjalanan. Lah niki mubeng alun-alun lho anu. Kosok mubeng anu, Enggak, yo kal- gak mubeng Pak. kalian menyapa warga masyarakat Nah, yang bener. pengen Nggih. salaman saking tresnone Abah Bupati karo masyarakat iki yo Bener, menyapa bener. bareng-bareng. saking kok iso. tresnane bahkan sebelum menjadi bupati beliau sudah open ning masyarakat Nah, nggih leres niku. apa nganu Monggo.
So, staf saking Kabupaten Jombang, paring dawuh napa kagem para warga masyarakat ing tasih Wungon. Mangga, Monggo Abah, paring dawuh Abah. Nggih. Cek satu. Monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu rasulillah Sayyidina Muhammadin bin Abdillah. La hawla wa la quwata illa billah ba'da. Hormati Gus Wabub, Forkomimda, Pak Kapolres mewakili, Pak Dandim mewakili, hormati segenap OPD yang hadir, hormati Mbak Yuliati Nugrani selaku Ketua Tim Kabupaten Jombang, saya hormati Pak Dalang, Nggih, Pak. Pak Anom Dwijo Kangko, atas segenap rombongannya, hormati Ibu Presiden, hormati Poro Dagelan, tadi Cak Perstil sakit. Mari kita doakan bila lekas sembuh nggih. Amin. Hormati Bapak Ibu hadirin warga Jombang yang kami cintai dan kami banggakan, alhamdulillah dalam rangka memperingati hari jadi Kabupaten Jombang yang ke-115, pesona budaya karya karsa dan rasa telah dimulai pada tanggal 4 Oktober, yaitu dengan acara mulainya Jombang Fest, yaitu gelar batik di Barongan Mojoagung pada tanggal 4 Oktober. Kemarin ya alhamdulillah kita juga Jombang Mengaji yang diikuti kurang lebih 2.115 majelis khataman. Setelah itu Jombang bersolawat, yang hadir begitu banyak seperti saat ini, yaitu ada Gus Kausar dari Pondok Peloso Kediri. Setelah itu kemarin ada JTV, Dangdut Online, Stasiun Dangdut JTV, Marching Band, Rame pokoknya. Karnival Budaya, Ringin Condong kemarin. Total acara Malam hari ini wayangan, alhamdulillah berkah nggih, alhamdulillah nggih mboten grimis. Kalau wau sonten Jawa kersane asrep udaranipun ya. Nggih. Saat ini malam ini keberkahan melimuti kita semua. Insya Allah besok ada band. Semua ini dalam rangka menjalin kebersamaan bersama masyarakat Jombang untuk membangun Jombang yang maju dan sejahtera untuk kita semua tentunya. Untuk itu mari kita jaga Jombang, mari kita bersama-sama menjaga Jombang, meningkatkan semangat gotong royong satu sama lain agar kita bisa membangun Jombang yang lebih baik, yang maju dan sejahtera untuk kita semua, rakyatnya makmur semuanya. Dan kami juga terima kasih Pak Dalang, matur suwun sangat rawuh panjenengan atas genap krunya yang hadir pada malam hari ini. Mudah-mudahan kebersamaan senantiasa menyertai kita semua. Mudah-mudahan kita semua pinaringan sehat. Amin. Panjang umur, manfaat barokah, keluarga sakinah mawaddah warahmah, putra-putri yang soleh lan soleka, pikantuk rezeki yang Allah Subhanahu wa taala, rezeki yang melimpah ruah. Amin amin ya rabbal alamin. Untuk itu terima kasih, nyuwun pangapunten selama beberapa hari ini hiruk pikuk Jombang yang begitu sangat luar biasa. Semuanya ini dalam rangka menyambut hari jadi Kabupaten Jombang yang ke-115.
dan juga Hari Santri Nasional dan juga menyambut Hari Jadi Provinsi Jawa Timur yang ke-80. Mudah-mudahan semua ini bisa memberikan manfaat yang baik bagi masyarakat, satu sama lain, guyup rukun, sama-sama membangun Jombang yang kita cintai ini. Jombang hebat, untuk ikut Jombang harus dijaga dan dirawat bersama-sama. Oke Pak Dalang, ngapunten. Pripun Pak? Kami menjabat masih 8 bulan. 8 bulan. 5 hari. 8 bulan prestasinya luar biasa. Luar biasa. 8 bulan 5 hari. Oh, iya. Kemarin barusan menerima penghargaan dari Kementerian Kesehatan terkait dengan stunting. Dari Jombang yang 4,2 menjadi 3,8%. Dan juga Jombang angka kemiskinannya bisa turun dalam waktu selama 8 bulan 5 hari ini. Alhamdulillah luar biasa. Kemiskinan ekstrim di Jombang sudah tidak ada. Untuk itu alhamdulillah mari kita doakan semua agar masyarakat Jombang guyup rukun bangun Jombang bersama-sama untuk Jombang yang maju dan sejahtera untuk kita semua. Terima kasih, matur nuwun, nyuwun pangapunten. Kalau akhiri ini nasratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Boten kersa nyanyi-nyanyi napa pripun? Nggih. Nyuwun pangapunten Pak Abah. Dengan kepemimpinannya selama 8 bulan 8 6B bulan. yang baru 8 bulan 5 hari. Siap Bapak. Matur nuwun Bapak. Nggih Abah, matur nuwun Abah. Nggih, pangapunten klentu kula rumaos lek 2 tahun jebule lagi 8 wulan Mas Tentrem. Luar biasa sekali Nggih. Mak Cangi di bawah kepemimpinan Abah Bupati dan juga Gus Wabub. Jombang semakin maju ke depannya. Kok gen apa engko tahun ngarep ben ditangkap neh kok lek ya apa. Nggih, nggih Abah, sembah nuwun berkah selalu. Sehat selalu Abah. Manfaat. Nah, nggih. Nah, nggih. Ya. Wonten pemimpin kados niki kedah didukung to masyarakat. Iya. Jelas toh. Lah nggih, yang Tenan. pokoknya sing dhuwur obah, sing ngisor ya melu obah. Obah. Nak sing ngisor obah, sing dhuwur ya tetep obah. Ya iku lho, lagi iki dagelan karo dalang ning panggung karo Abah Bupati diwenehi proposal. Dadi arep Proposal piye to? Iki tandha tresno. Oh, tandha tresno. Abah Bupati Nggih. karo para seniman. Para Aku seniman proposal. saking sayang. luar biasa sekali. Nah, gandeng pada malam hari ini Mas Percil nggak bisa hadir. Muga-muga tahun ngarep iso hadir saestu wonten ing alun-alun Amin, Jombang. amin, amin, amin. Wong jenenge wong gerah, wong lara ki ora kena. Nggih, Gendani. Nggih, syukur-syukur saged kolaborasi ngoten nika. Kolaborasi apa? Dengan napa pemimpine mangke nggih nderek wonten pentase ngoten nika. Lah saged ditata. Wong jane niku Mas Percil niku sakite nggih sepele lho Mak Cangi. Lara apa to Percil iki? Lah wong jagongan tenggene ngajengan griya nika. Heeh. Wong keceblokan uler jaran iso dadi lara mlebu rumah sakit. Lah kok iso? Kok iso iki lho? Uler jaran sak dokare kok Mas. Cara satu karo. Wis gatel. Yo, Mbak Nyuwangenan yo, Mbak. Probo. Nah. Kalian Tanjane. Kalian sinten iki? Nah. Jenengan riyen mawon mengki sinden kula bar niki. Wis ngoten. Nggih. Men cetha Mbak Probo suarane Mbak Nyuwangenan tanpa dibawani untuk menghibur semua masyarakat. Yo, gerajakan Banyuwangi. Yuk, monggo para kanca. Ya, kayang apa? Yo. Mas, Toto sih. gerajakan Banyuwangi kendangane Mas ya. Tak tungdlang, tak tungdlang. Ngawur. Wis sambel kemangi nyuk. Wis sambel gerajakan. Lah yo ki lho Banyuwangi. Wis siap sing ngendang. Ele, yo, yuk, dalas. Enak-enak kena ya. Gerajakan Banyuwangi raina bengi sing tau sepi
Sampun diaturke Gerajakan Banyuwangi. Nggih menika selain dari warga Jombang, mereka kathah saking Nganjuk ugi nyusul wonten alun-alun Mbak Probo, Mas Lantem. Nggih. Nggih, DKC Dwi Jokangko Klub Nganjuk ugi Keparang Rawuh uga mereka saking Kediri, saking Mas Joko Kedung Malang, Papar Kediri, mereka ugi sampun Keparang Rawuh. Oh, ngono ah. Nggih, KPK nek Kediri menika KPK Komunitas Penggemar Kangko. Oh, matur nuwun. Nggih. Nyuwun lagon Sri Huning. Nggih, matur nuwun. Ugi saking DKG nggih anu Apa kuwi? derek mirsani. Apa? DKG kuwi apa? DKG. DKG apa? Dwijo Kangko Guyangan. Cakeme. Cakemu. Lambemu kuwi lho kok ya. Ya mesti Guyangan bareng nganjuk. Pak Tunggorono kok guyangan mbok sebut kabeh. Mriko Mas Joko Pilang Kenceng Madiun ugi wah luar biasa. Saking pundi-pundi niki. Nggih. Kula waranggono kula kersane tampil. Alah, nggih. Kula pilihne sing anu. Sing je gadis-gadis. Tasik gadis. Nggih, ana Mbak Neha, ana Mbak Wanda. Nah, Amara. Ya, ya coba. Ana tembange ya. Ana iki mau ana sing nyuwun lagon Sri Huning nggo tombo kesel saka Kediri tumeka ning Kabupaten Jombang. Oh, ya. Ya, Nduk. Ngateko Nduk Neha kelawan Nduk Wanda Amara. Ya. Lah iki bidadarinya DLI iki lho, deloken kaya ngene gadis-gadis. Niki tingale enggal to Mak Cange? Nah, nggih. Enggal niki. Iki lho anyar. Ora anyar kuwi pindahan dadi. Oh, alah. Mutasi. Nuwun sewu, menika gadisnya dua nggih. Okpa mboten gadis to? Okpa anu separuh. Sajake Berarti sik an cilik sik aneh arek. sajake gandeng cemple ya pas lho kuwi. Sing ndi kok pas iki? Lah loro karone. Pas piye Mas? Umpama awakmu milih sing ndi pilih? Hah? Milih sing ndi? Sing ndi? Ya ngene iki paling gak iki ndajal ditakoni kenalan. Asmane sapa? Selamat malam Mbak Yu. Nggih, selamat malam, Pak. Lah ngono kuwi omongan karo cah wedok ngene kuwi lho ben. Kapok celuk Pak. Kapok celuk Pak. Lah pripun? Paling tidak ya Om no. Lah om apa? Paling tidak Mbah Uyut. Kakak. Kakak, iya.
Kakak tua. Anake telu lho, Mbak. Paring asma sinten mau? Derek pitepangan nami kula Wanda Amara. Wanda Amara. Ingkang setunggalipun. Paringan asma sinten, Mbak? Nggih nami kula Neha. Neha. Oh iki India iki nek Neha iki. Kok iso India piye? Lho jeneng Neha iki kok India. Lek sampean sapa? Nehi. Bakul kebab ya, Mbak? Kebab ya Arab lho. Niki badhe nembang napa? Kebab kok India. Menika pamundhutipun anu Sri Huning Kebab kok ora oleh. dipun garap tayub. Oke. Nggih. Semangga. Pun aturaken nggih. Eh. Monggo buka celuk. Nah, saka Nduk Wanda, ayo Nduk. Buat celuk, Mas. Mergo wektune wis mepet. Mas Ya. Dodok. Kendangane lho, Mas ya. Piye kendangane? Tak tundelah. Panggaku piye. Tayub sambel kemang. Ya. Sri Huning, yo. Sri Huning mesti ketuban labu tresna lan sabaya pati marang Raden Wirabaya kang wus prasetya lan dur brangti Rombongan Jarak Wonosalam Jombang. Komunitas penggemar Kangko. Matur nuwun, Mas Wijono. Yuk, dangdut. Saniro
Matur nuwun Mbak Neha kalian Mbak sapa wi mau tasih setunggal pamundhutipun Mas Lendem. Nggih. Mrika kanca-kanca saking jarak Wonosalam Jombang. Oh alah nggih. Ugi komunitas penggemar kangko ingkang saking jarak Wonosalam. Nggih. Mas Wijono dan kawan-kawan uga nyusul ning alun-alun Jombang. Sing disuwun lagune Ninggal Katresnan. Wah, nggih. Senenganku cilik niku. Nggih. Nggih. Coba kula nyuwun dipun garap kalawan campur sari kalian gamelan. Oh alah nggih nggih. Sing nembang ana Bu Dewi, ana Opa, ana Mayang, ana Wiwi, ana Retno Congbe. Ayo 5. Nah iki lho sik anu. Isih ana 5, heeh. Cilik-cilik anu sindene. Awakmu apa apal to? Ya apal to. Apal opone Mas? Sing ndiye mau? Umurane iki sik anu Sing piye? Sak barakanmu ya. barekanku kabeh. Lah umurmu lu piro? Wis tuwek. Mangga Bu Dwi. Yo, Adik menang. Opa, Maya. Disupporti sik Mas Oro, yo disupporti gen ngadeg sik. Mbak Wiwi. Ya karo coba Mbak kaya apa berpacu Oke. dalam musiknya Indonesia. Yo. Ya, Engko perkara seneng-seneng dilanjutke nggon goro-goro nggih, Mbak. Mbak Probo, Mbak Mawon. Kula tak netepi kewajiban jumbuh lawan pamundhute menjalani Bapak Bupati ngedukke Wahyu Kamulyan ingkang bisa mahanani kamulyaning kabeh para warga masyarakat Kabupaten Jombang. Amin ya rabbal alamin. Nggih. Mendung. Pripun? Kula saking Cak Percil CS Nggih. nganu nyuwun ngapunten ingkang kathah Nggih. kirange kathah lepatipun. Nggih, nggih. Kula ndonga mawon sak percil semoyo enggal waras enggal sehat. Amin amin. Menghibur sedaya masyarakat. Mendung tumiyung kaya dene agahe payung menenggal semeblak padang lho.